maca surah Ikhlas ping 1000 monggo dungane mandi. Nah, terus bukan hanya ping 1000. Nek misalnya ping 1000 kok durung maghrib terusake ngono ya. Wes tamiru ilal guru sampai anjing maghrib. Jadi misalnya setengah 6 maghrib, jam 5:15 wis entuk 1000 ya wis tambahi sampai manjing maghrib. Fa idza gharabas mongko nalikane suruh apa syamsu srengenge akhara mongko mundur sapa wong salatal maghribi ing salat maghrib ilal Muzdalifati sampai Muzdalifah, orang tanah Muzdalifah. Biniyatil jam'i kelawan niat salat jamak ngumpulake maghrib ma'al isya'i kelawan salat isya. Terus ketika matahari telah terbenam, tidak usah cepet-cepet salat maghrib. Nah, malah ngoten. Wah, wis maghrib ayo salat sin mboten sah. Tapi akhar nanti dulu, tundanen salatmu sampai kowe tekan Muzdalifah. Terus kok niati jamak napa karo isya, berarti napa jamak takdim bisa. Suma salaka mongko nuli ngambah sapa wong fitorikihi ing dalane wong ilal Muzdalifata maring tanah Muzdalifah bainal ma'zamaini ing dalem antarane panggonan loro kang ciut wa wal tema zamain iku madikut panggonan sing ciut turpek bainal jabalaini ana ing dalam antarane dua gunung loro. Muladian hale maca talbiyah itu napa nika labbaik Allahumma labbaik. Masyat tur mlaku ala hayyinatin kelawan alon-alon nyantai bisa kinatin kelawan anteng wa waqarin lan tenang. Kemudian summa salaka fi tariqihi ilal Muzdalifah bainal ma'zamain. Terus menempuh atau melalui jalan lewati dalan nuju ning Muzdalifah sing dalan mau diantaranya dua bukit yang sempit. Ma'zamain iku madikun bainal jabalain. Pas mlaku mulai bisa masyan ala hayyinatin bisa kinatin wa waqarin. Leh nuju ning Muzdalifah mau mlakune ya alon-alon tenang anteng rasa noleh-noleh rasa pencilaan tur karo maca talbiyah. Saiki fa'in wajada mongko lamun nemu sapa wong furjatan ing benggangan furjatan ing ruangan asra'a mongko nyepetake sapa wong wa harrakalah gerakake sapa wong dabatahu ing kewan tunggangane wong iktidaan krana manut bi Rasulillah kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ketika di perjalanan itu kok dia menemukan dalane lubang magoan cara saiki aspale rusak asra'a wa harraka dabahu, maka hewan yang ia kendarai itu dicepatkan digerakno cara jaran ketegar. Cara saiki Hondane to mobile dinggokno digas ngono ya.
Ono mau memang manut apa sing wis dicontohake Kanjeng Nabi. Fa idza dakhala mongko nalikane mlebu sapa wong Musdalifah ta ing Musdalifah. Badara mongko cepet-cepet sapa wong bisolateni klan lakoni salat maghrib isya. Qabla isya'ihi dalam sadurunge mlebu wektu isyae wong. Terus ketika sudah sampai di Musdalifah, segera saja melakukan sholat maghrib dan isya yang dijamak tadi. Sebelum isyae mlebu wis cepet-cepet jamak tadi. Wa hatta lan nurunake sapa wong rihlahu ing napa nggih sepedhuk niku rumah kecil sing unta kaya nek dhisik niku dhisik jaman-jaman niku to sampeyan pendekar ning film-film niku kan nggon jaran nek cara Indonesia kan dhuwure gawe kaya omah cilik gelinggih niku to nek ratu. Sekarang wis mobil lah. Jadi ya menghentikan mobil, turun dari mobil kalau saiki. Dan turun dari mobil wabata lan nginep sapa wong biya ing dalem Musdalifah. Terus nginep ning Musdalifah. Wa yusanu lan disunatake apa yahuda yen ton jipuk. Sapa wong minha saking Musdalifah sab'a hasatin ing 7 krikil. Lailan ing dalam waktu bengi. Li jumratil aqabati karana kanggo balang jumrah aqabah. Bi qadri nawatin kelawan kira-kira sak gedhe isi kurma. Sak gedine kurma. Dan disunahkan ketika sudah sampai di Musdalifah mengambil 7 kerikil batu kecil, kalau ini kerikil di waktu malam hari guna persiapan melempar jumrah aqabah yang mana 7 kerikil tadi ojo terlalu cilik, ojo terlalu gede, diperkirakan biji kurma. Wa ya'udan lan yen to jigo sapa wong albanya ing krikil liyane to sisane krikil alias krikil liyane wa huwa ta albanya iku salah telu wasituna lan 6 apane hasotan krikile min wadi muhasirin saking jurang muhasir au min mina utawa saking sekitar Mina. Mau kan ning Musdalifah jigo 7 krikil. Padahal jumlah krikil sing gawe balang jumroh niku kan ana sing 40 butir ya. Nek ketika melakukan lontaran di 10 Dzulhijjah sampai 10 Dzulhijjah 12 Dzulhijjah. Ana sampai 70 butir. Ini untuk lemparan yang kedua, kemudian misalkan lemparan di hari-hari Tasyrik 11, 12, 13. Nah, ini butuh 70 krikil. Nah, 70 krikil itu mau sing pitu dijigono saka Musdalifah. Terus Yahud al-Baqiyah wa ya salasun wa situna hasa. Nek 70 jigo pitu jek sewidak telu anu tadi. Sewidak telu sisane daripada 7 berarti sewidak telu dijikokno sangka jurang muhasir utawa sekitar Mina. Wala ya'khudu lan ora kena jikuk sapa wong alias hukume makruh atau wala ya'khudu lan yen ora jikuk sapa wong alias makruh minal mar ing krikil minar marwan saenggon balang. Dan sebisa mungkin kerikil itu tidak diambil dari tempat pelemparan. Ngelempar musuh ngendi ya, misalnya saka nopo wingi. Nah, niku juga kerikil niku mboten makruh hukume. Li anna rusata krana sak temene kelakuan gila iku dingendikakno apa innama
sak temene krikil bagia kang tersisa apa mah minal hasayati nyatane saing boro-boro krikil sing fil marma sing ana ing nggon pembalangan iku mardudun ditolak khairu maqbulin kang ora diterima hukume makruh. Ambil krikil-krikil untuk jumrah, ramil jumrah di tempat pelemparan. Wa yusanu lan disunatake apa takdimun nisa ndisiake wong wedok wa du'afa ilang wong sing lemah meskipun lanang tapi wis lemah mungkin saking tuane ba'da nisfil laili di dalam sausi tengah wengi. Kalau sudah mendekati tengah malam berarti setengah 12 ke atas kowe wong lanang sing cek gagah-gagah ngalau karena tenagamu masih fit dibanding perempuan dan orang-orang yang lemah meskipun laki-laki. Beri kesempatan para perempuan untuk lempar jumrah. Beri kesempatan mereka-mereka yang sudah lemah, sudah tua untuk lempar jumrah. Kamu mundur dulu. Nah, wis wengi ngoten. Wa yaqalan keri sapa ghairu man sakliyane wong ndukira kang ditutur sapa man. Terus sakliyane wong sing ditutur berarti sapa nisa karo du'afa. Berarti wong lanang tur wong lanang sing jek gagah-gagah ngeri. Ngalah leh napa melempar jumrah. Engko. Jadi didhisikno sing wis lemah-lemah. Hatta yusolliya sehingga sholat sapa wong as-subha ing salat subuh. Wong ki maknane koyo mandukir. Berarti wong sehingga wong lanang sing cek kuat-kuat iku mau do salat subuh. Maknane sampai akhir waktu. Sumayasiru mongko mlaku sapa koyo mandukir ilal masyaril haram. Maring masyaril haram. Wa tekang aran masyaril haram. Ngesyari tanah haram ikut jabalun gunung fi akhirin Musdalifah ka ana ing dalem akhire Musdalifah yuqalu kanthi ucapake lahu kedue jabal apa qasbun gunung sing dhuwur. Setelah itu berjalan menuju ke Masyaril Haram. Masyaril Haram juga masyhur dengan titik napa nggih atau titik pusate Musdalifah. Ini adalah gunung yang berada di akhir Musdalifah. Menurut juga disebut Masyaril Haram disebut puncak Qadkhud alias puncaknya Musdalifah. Kalau gunung ngaran yang puncaknya kan Suralaya ono terang ya. Wa yaqifu lan wukuf sapa wong hunaka ing dalam kono-kono Masyaril Haram. Terus wukuf berhenti sejenak di Masyaril Haram di puncak itu. Puncak Musdalifah. Wa yastaqbilu lan madhep sapa wong al-qiblata ing kiblat. Ketika wukuf di puncak Musdalifah yang dikenal dengan Masyaril Haram, berhenti di situ dengan menghadap ke kiblat. Wa yadhkur lan dzikir sapa wong, lah pas ning kono dzikir Ismallahi ing asma Allah. Allah ila tulu'i syamsi sampai merdeka srengenge. Sampai matahari terbit. Sakwise matahari terbit sumayasiru mongko nuli mlaku sapa wong ila Mina maring Mina. Bisakin natin klan antang wa waqarin lan tenang. Setelah itu melanjutkan perjalanan sampai ke Mina dengan tenang dan santai. Fa idza wasala mongko nalikane teka sapa wong wadi muhasirin ing jurang muhasir. Asra'a mongko nyebutna sapa wong gunaka ing dalem mengkono-mengkono
wadi muhassir hatta yaqta'a sehingga nempuh sapa wong ardul wadi ing ambane jurang. Terus ketika sampai pada jurang muhassir, hendaklah mempercepat langkah-langkahnya sehingga bisa tuntas. Ya, bisa tuntas melalui jurang muhassir. Wayat hulu lan mlebu sapa wong mina ing mina ba'da tulu isyamsi ing dalam sakwise mekae srengenge. Terus setelah matahari terbit, orang yang ritual niki napa jenenge iki sa'i niku napa masuk ke Mina. Wayat daulan ngawiti sapa wong pira jumratil aqabah kelan barang jumrah aqabah. Bayar liha mongko nuli balang sapa wong ing jumrah aqabah sab'a bisab'i haswayatin kelawan pitung krikil. Yukab biru hale maca takbir sapa wong ma'akul li hasatin sartane nganggo saben-saben sartane kelawan saben-saben krikil. Wa yaqulu lan ngucap sapa wong Allahu akbar ilapan Allahu akbar salasan kaping 3 la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Nah, terus wayab ta'u bira jumrah aqabah memulai dengan pelemparan jumrah aqabah. Fayarmiha bisa mihasayatin. Dalam jumrah aqabah ini melempar dengan 7 krikil yukab biru ma'akuli hasah. Setiap krikilnya dibarengi dengan bacaan takbir. Allah wa yaqulu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Sumayat bahu mongko nuli menyembelih sapa wong ing kana lamun ana iku ma'ahu sartane wong apa hadiyun hadiah mandhuratun kang dinadari. Terus kalau kamu bernadar untuk memberikan hadiah setelah menyelesaikan ritual-ritual hajimu, mungkin sayang seneng kok nadari, nah aku iso nglakoni ibadah haji, kok aku bakal hadiah wedhus, ya wis, disitulah pelaksanaannya. Kamu melakukan nadarmu untuk nyembelih wedhus misalnya. Sakwise ngono sumayah niku mongko nuli nyukur sapa wong reksahu rambut sirahe wong, ayak suruh to ngetok sapa wong ing rambut sirah. Setelah itu silakan kamu menyukur rambut kepala, rambut kabeh. Utawa kamu potong aja, tidak apa-apa. Setelah menyukur atau memotong rambut kamu laksanakan sumaya siru. Mongko nuli mlaku sapa wong ilama kata maring Mekah. Fayafutu mongko tawaf sapa wong tawafal ifadati kelawan tawaf ifadah. Kemudian berjalan lagi menuju ke Mekah. Setelah sampai ke Mekah melakukan tawaf yang disebut dengan tawaf ifadah. Tawaf ifadah yaitu tawaf yang dilaksanakan setelah menyelesaikan wukuf di Arafah. Dan tawaf ifadah ini dilakukan 7 kali. Ini kata sampai 7 kali. Summa yas'a mongko nuli sa'i sapa wong illam yakun lamun ora ana sapa wong iku sa'i sapa wong ba'da tawafil qudumi ing dalam sausi tawaf qudum. Setelah tawaf ifadah sa'i meneh. Kalau memang illam yakun sa'a ba'da, kalau memang orang itu tidak sa'i setelah melakukan tawaf qudum itu belum sa'i. Sa'i yaitu tawaf qudum itu tawaf yang dilakukan ketika seseorang memasuki kota Makkah sebagai wujud penghormatan. Fa idza faragha mongko nalikane rampung sapa wong waqad halalan teman-teman halal lalu kedhe wong sing wis nglakoni
tawaf ifadah terus lakoni sapa iku malah awit nyukur sirah nyendek terus tawaf ifadah apa kullu syai'in saben-saben wong hatta nisa'i sehingga jima maring bojone. Setelah kamu melakukan tawaf ifadah kemudian sa'i kalimat belum sa'i setelah tawaf qudum sekarang sausé tawaf ifadah wis sudah tahalul halal ora ihram sampai apapun yang diharamkan kepadamu dikala ihram halal kabeh sampai jima pun halal. Sawise kuwi sumaya jiu mongkon libali sapa wong lil mabiti maring nap ilamina maring Mina. Kembali menuju ning Mina dengan tujuan nginep di Mina. Fayabitu mongkon nuli nginep sapa wong biha ing dalem Mina layaliya ayyami tasyriki ing dalam pira-pira bengine pira-pira dinane tasyrik. Kemudian menginap di Mina di malam-malam hari tasyrik 11, 12, 13 Muharram besar. Fa idza faragha mongkon nalikane rampung sapa wong min a'mali rami saking pira-pira ritual pelemparan jumrah akobah jumrah lempar jumrah min a'mali rami saking lakoni ritual lempar jumrah fiha ing dalam ayami tasyrik roja mongko bali sapa wong ilamat kata maring negara Mekah. Setelah melaksanakan ritual-ritual jumrah akobah selesai, maka kemudian kembali lagi ke Mekah. Nek wis tekan Mekah neh fayatufu mongko tawaf ngubengi Ka'bah sapa wong. Tawaf al-wada'i kelawan tawaf wada. Tawaf wada niku tawaf yang dilaksanakan ketika seorang hendak keluar dari kota Mekah untuk kembali kepada tempat tinggalnya, negaranya, kampungnya. Sing arane tawaf wada berarti tawaf pamitan. Inda iradati safri nalikane ngarepake lungane wong ketika sudah mau meninggal Ka'bah tawaf sih. Wala yang kusunan ora usah meneng sapa wong ba'da ing dalem sausdah ibadane wis tuwak ifadah ya ora usah. Inggih ning kono ya sampeyan kaya namu wis pamitan ya wis lunga kan ngoten wis pamitan kok cek jegeglek cek lunggane kan ya kurang pas. Wa yahrumulan haram alaihi ing atase wong apa ayasa bayen tanggawa sapa wong syai'an ing suwi-wiji apa wae min fakhari Makkah tani saking pecahan gendenge Mekah alladhi ya fakharil Makkah yuk malukan digawe apa alladhi min dinil harami saking tanah haram. Dan bagi orang yang mau meninggalkan Ka'bah pamitan dengan Mekah balik ning kampung halaman ya kaya kaji umroh haram untuk membawa sesuatu apapun. Ya, ini lebih-lebih apa? Pecahan genteng ini. Ya, sesuatu yang dibuat ke tanah Mekah. Pecahan genteng kreweng itu pun haram. Saya kan mesti nggo watu, mesti yang kini kesugihan sebuah orang. Ya, biasanya kami masyhur tanya saka Mekah gopo. Wa yusannu lan disunatake apa ayyashraba yen to ngombe sapa wong mimma Zamzam ing banyu Zamzam sumber Zamzam. Kemudian setelah itu sebelum menginjakkan kaki betul-betul jauh dari Makkah disunahkan lebih dulu untuk minum air Zamzam. Wayang khulu lan rebu sapa wong albaita ing Ka'bah bisakinatin alias maknane yang mendekati Ka'bah kelawan tenang wa ganteng wa waqarilan tenang.
menyedak dulu, nek iso mlebu, nek iso nyedak dengan tenang. Nanteng. Fa illam yatayassar kalau ora gampang apa mlebu ning jero Ka'bah, dakhala maka mlebu sapa wong al-hijra ing Hijr Ismail. Sebab mlebu Ka'bah niku ya ora ngeruwong. Ya, ora ngeruwong. Ya Hijr Ismail. Terus faida faragha mongko nalikane wis rampung sapa wong min nusuki sang ibadah kajine wong. Saro mongko mlaku sapa wong inal Madinah nuju maring kota Madinah. Li ziarati qabri Rasulillah krana ziarah maring pesareane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya hale utai ziarah qabri Rasulillah iku muakkadatun. Sunnah muakkad matlubatun kang dipurih ka ziaratihi dianjurkan. Kaziarati kaya dene tilik jenabi dan ziarah jenabi hayyan ing dalam waktu uripe jenabi wa huwa hale uta jenabi fi hijratihi ing dalam saryane jenabi iku hayyun iku tasih sugeng. Setelah ibadah haji selesai ya, disunahkan untuk melaju ya, cara bahasanya saiki OTW menuju Makkah setelah Madinah. Setelah proses ritual ibadah haji wis rampung, maka dianjurkan untuk OTW ke Madinah, pergi ke Madinah. Dengan tujuan apa? Li ziarati qabri Rasulillah. Guna untuk ziarah wonten ing kubure Kanjeng Nabi sariyane Nabi. Wa ya muakkadatun matlubatun ka ziyaratihi hayyan. La ziarah Kanjeng Nabi, ziarah ning makame Kanjeng Nabi niku sunahe muakkadah dan dianjurkan sebagaimana ketika Kanjeng Nabi cek suka. Ya. Mula ya akhirnya wali ulama dia ini dipadak-padak nang niki. Sebab kita ini kan sowan wali, kan sowan kiai. Nah, nalika cek suka lan kon nek wis do sedo ya, oh wali kae, kiai kae ya di sowani. Padha niki. Matlubatun kaziarati hayyan wa fi hijrati hayyun. Nabi di alam kuburnya itu hidup seperti hidupnya kita kayak pas ning dunya. Seperti hidupnya Nabi kayak pas ning dunya, bisa beraktivitas. Ya, dan ini juga berlaku kepada wali. Nggih. Soal jam saiki wali-wali niku ning alam kubure nggih bisa beraktivitas kaya pas ning donya nek dengan aktivitas apa sing dilakoni ning donya. Nek wali iku mau kok ning donya iku memprioritaskan ngaji. Ning kubure yo ngaji sehingga nek ana wong ziarah ning kono ya seneng ndelalaku apa kang ngaji ning kebutuh. Ngaji di paling gampang diterusaken kok biasanya kan ono ya kepercayaan dari kita ahli ziarah. Oh nek ziarah ning kono marai pinter, nek babakan ilmu, nek babakan bondo, nek babakan ziarah ning kono, nek babakan wek judul ziarah ning kono. Karena aktivitas hidupnya prioritasnya ke situ, sehingga beliau ketika sudah di alam kubur pun tetap beraktivitas seperti itu. Wa yaruddu lan jawab sapa Nabi alaman mari wong salama kang uluk salam sapa Nabi alaihi iku ing Nabi assalamu ing assalamu keselamatan. Terus kita kan disunahkan untuk mengucap salam. Nah, Nabi dari alam kuburnya pun mengucapkan salam, dan ini juga berlaku kepada wali, berlaku kepada umat-umat Islam.
wa ya hale utawi ziarah datang Kanjeng Nabi iku min anjahil masali termasuk luwih bejo-bejone pira-pira amal wa ahammul qurbati lan luwih pentinge pira-pira ibadah peparep dhateng Allah wa dzarul amali lan luwih utama pira-pira ngamal wa sekal ibadati luwih bagus-bagus sing ibadah. Dan ziarah datang Kanjeng Nabi niku termasuk amal-amal yang lebih membuat pengamal ya niku beruntung bejo ya dalalah bejo uripe. Dan itu ahamul qurbat merupakan ibadah untuk mendekatkan diri kepada Allah yang paling penting. Wa afdhalul a'mal dan merupakan amal-amal ibadah yang paling utama nilainya. Wa zakal ibadah dan merupakan ibadah yang paling bagus. Wa dalilu dalil alaiha ing atase kesunahan ziarah kubur iku alkitab Quran wa sunnatul hadis wal ijma'u lan sepakate ulama. Sedangkan dalil yang menopang kesunahan ziarah datang Kanjeng Nabi niku Qur'ane yo ono, hadis yo ono, ijma' yo ono. Fa amal kitab walaupun utawi kitab dalil Qur'an faqaqalihi moko iku kaya dawuh Allah taala ana ing surah An-Nisa ayat 100 niku dalil nek ziarah Kanjeng Nabi sunnah muakkadah dan mengandung faedah-faedah yang banyak sekali tadi. Rupain dawuh wa may yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhul maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa man utai sapa iku yakhruj metu sapa man min baitihi saking umaiman muhajiran hale wong kang ninggalake omah metu saka omah hijrah pindah ilallahi maring Allah wa man tasbi harus metu saka min baiti sang omah muhajiran hale wong kang hijrah atau pindah ilallah maring golek ridhone Allah wa rasulihi lan utusane Allah summa yudrikuhu mongkon liman nimpa atau ngenani nggo ing man sing yakhruju min baiti muhajiran mau apa al mautu kematian faqad waqa'a mongko teman-teman tumibo apa ajru ganjarane man Allah wis kang wis dadi pestiane Gusti Allah. Barang siapa yang keluar dari rumahnya karena untuk berhijrah kepada Allah dan Rasulullah, muhajiran ila Allah wa rasuluh berarti nggih nek ila Allah langsung ibadah dhateng Allah wa rasulih niku nggih ziarah dhateng Kanjeng Nabi. Lho ya, iki kan dalil ziarah. Muhajiran ila Allah wa rasulullah, kita keluar dari rumah kita guna untuk ziarah dhateng Kanjeng Nabi. Sumayit rigul maut. Wah, iki padahal durung tekan Kanjeng makame Kanjeng Nabi adalah kita mati. Fakat apa ajru Allah, maka kita pasti dikasih ganjaran oleh Allah. Maknanya wis pengen ziarah, wis melakukan perjalanan ziarah di tengah-tengah perjalanan dalam mati, iku diganjar karo Gusti Allah. Lah apa meneh nek wis nglaksanake ziarah ana ing makame Kanjeng Nabi kelawan sempurna. Iki sing durung lakon ziarah wae sebab ketika melakukan perjalanan mungkin ada kecelakaan akhirnya meninggal dunia iku wis mesti ganjar. Wa qaulihi ta'ala lan kaya dene dawuh Allah ana ing surah An-Nisa ayat 6. Walau annahum idz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah
wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahimah. Walau annahum lamun sak temene kaum iku idzalamu nalikane ndolimi ngani ngoyo sapa kaum anfusahum ing awak dhewe kaum jauh kamu padha teka sapa kaum ing sira Muhammad fastaghfaru mongkon jaluk padha jaluk ngapura sapa kaum Allah ing Gusti Allah wastaghfaru lan jaluke ngapura maring kaum mau sapa Rasul Nabi Muhammad lawajadu mongko nyekti nemu sapa kaum Allah ing Gusti Allah tawaban ing zat kang akeh trima tobat rahiman tur welas asih maring kawulane. Iki termasuk dalil zahir saka Quran. Walau annahum idzalamu anfusahum, seandainya ada manusia berbuat dosa, katakan sekai ngoten, mengdolimi diri sendiri berarti berbuat dosa. Jauhkah kemudian dia menghadap Kanjeng Nabi si pembuat dosa ya. Mbok iki sugeng utawa wis sedo. Kaya ana pendosa akhire insaf sowan kiai. Ngono gitu ya. Fastaghfirullah. Terus di depan makame Kanjeng Nabi atau di depan Kanjeng Nabi sik pasti sugento saiki di depan makam. Cara saiki berarti jenengan ziarah teng wali kiai terus ning kono maca istighfar. Fastaghfirullah. Nek kowe gelem maca istighfar di makame Kanjeng Nabi, wastaghfara lahum rasul, akhirnya dapat balasan connect. Itu terus saiki connect. Jeng Nabi pun ikut memintakan istighfar kepada Allah untukmu. Nanti kowe maca istighfar ning makam Jeng Nabi connect. Pasti connect. Hari Kanjeng Nabi membantu dirimu untuk membaca istighfar baru. Padha kula jenengan ziarah ning makame wali, makame ulama. Di situ akhirnya kita membaca istighfar, nak tahlil nah beliau-beliau yang kita ziarahi ya juga membacakan istighfar untuk kita. Kalau sudah demikian, lawajatullah tawwabar rahimah, maka kita akan dapati bahwa Allah itu maha penerima tobat dan belas kasih. Maknanya dosanya kita diampuni dan ini termasuk berkah napa didongake Kanjeng Nabi sing kita ziarahi. Niki bukti jauka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul, niki dalil sing mahal syahid nek wong sowan ziarah dhateng Kanjeng Nabi. Sing cara sugeng padha karo sedane padha karo sugeng. Walaisa lan ora ana fil ayataini ku tetep ing dalam ayat loro mau. Ayat loro tegese wa may yukhrij min baiti sak teruse karo walau annal idzalam sak teruse. Iku taksisun hijrati khusus hijrah wal maji lan teko ilahi maring Nabi bihali hayatihi ing dalam keadaan sugeng Nabi. Ad-dunyawiyati kang sugeng ana ing dunya. Balhuma bari utai ayatani iku amatani umum karo fi hali hayati ing dalam keadaan sugeng Nabi wa ba'da wafatihi lan ing dalam sause wafate Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li'anna ziyaratahu karena sak temene ziarah datang Jeng Nabi ba'da wafatihi ing dalam sause sedane Jeng Nabi iku kaya kaya dene ziarah datang Jeng Nabi fi hayatihi ka ing dalam waktu sugeng Jeng Nabi karena kaya keterangan saya tika bakal teko apa atas rihu penjelasan bihi klan mafil hadis kang ana ing dalam hadis. Dua ayat tadi, ayat wa may yakhruj min baiti muhajiran karo walau anam idlamu,
niku laisa napa laisa fil ayat takhusul hijrah wal maji ilaihi fi hali hayati dunyawiyah. Dua ayat tadi bukan khusus untuk hijrah. Jadi meskipun muhajirun ila wa rasuli niku tidak khusus untuk hijrah. Paling yang penting kamu meninggalkan rumahmu menuju datang Rasulullah, menuju datang wali. Bukan harus hijrah meninggalkan kampung halaman selama-lamanya. Enggak, keluar dari rumahmu kok balik ning omahmu tok, omahmu meneh ngono ya. Ziarah Nabi kan. Terus wal maji ilai bihani hayatin yai sing ayat walau annahum idul emdulama anfusahum jauh kafastahwan wa itu tidak khusus sowan Kanjeng Nabi pada waktu sugeng ning donya. Balhu ma'amatan fi hali hayatihi wa ba'da wafatihi. Akan tapi kedua ayat tadi memberikan pengertian secara umum atau luas bahwasanya niku tidak khusus hijrah dan tidak khusus Kanjeng Nabi dikala wafatnya Nabi, tapi juga mencakup Kanjeng Nabi dikala wis Kanjeng Nabi. Li anna ziyarat ba'da wafati kaya fi hayatihi, karena sesungguhnya ziarah kepada Nabi setelah Nabi wafat itu sama persis seperti ziarah atau tilik berkunjung kepada Nabi ketika beliau masih sugeng. Karena saya ditasih bifil hadis itu mangke penjelasan dari hadis murid-murid jelas. Wa amma sunatu ana pun utai dari ini sunah dari ini hadis nek ziarah Kanjeng Nabi ku sunah muakkadah. Wa amma sunatu ana pun utawi dalile dalil kalpa hadis nek ziarah maring Kanjeng Nabi niku hukume sunah muakkadah. Faqaluhu maka iku dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tushaddu rihalu illa ila salasati masajida. Masjidi hada wal masjidil haram wal masjidil aqsa. La tushaddu ora di berangkatake apa rihalu kendaraan hewan tumpaan sekarang kendaraan illa salah satu masjid kecuali nuju maring telung masjid rupane masjid ingsun masjid Nabawi hada yaitu masjid kang ana ing Madinah atau masjid Nabawi wal masjidil haram lan masjid haram wal masjidil aqsa masjid aqsa akhraja riwayatan hadis sapa Muslim wa khairuhu. Dalil nek cara Kanjeng Nabi sunah niku niki la tusyaddu rihalu illa ila salati masajid. Kendaraanmu iki aja anjir kok gawe lunga. Manane ngoten. Aja gampang tater hundan. Tapi setater hundan dengan semangat nuju ning ngoten perkara iki. Yaitu yaitu tiga masjid, satu masjid Nabawi. Ya, masjid Nabawi ini Madinah kono nah niki terdapat makame Kanjeng Nabi lah ngono to niku. Berarti niki dalil sing masjid hada niku dalil nek napa kita mempergunakan kendaraan dengan semangat niku nek gawe ziarah datang Kanjeng Nabi. Dua Masjidil Haram. Ya, semangat toh. Tiga Masjidil Aqsa. Cara kita mengambil ibarat-ibarat sekarang pembelajaran sampai yang ojo nganti nek iso ya usah semaksimal mungkin ngukleng hundamu nyata hundamu kecuali buat tempat-tempat mulia ya toh tenggon masjid tenggon makom wali tenggon majelis taklim ngoten starter hundamu isinan bang bensinmu kanggo lunga-lunga ning masjid, masjid zikir, masjid taklim, metodiki dan seterusnya. Mugi-mugi manfaat barokah al-Fatihah. Ya kana abudu wa ya kana suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Silent.